Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, Saksikan terus di channel kami M Khalwani Official. Malam ini kita akan mediumisasi yang mengganggu seseorang yang ada di Sumatera ya. Dia itu mengalami batuk itu sudah 5 tahun. Dicek ternyata itu ada gangguan non medisnya ya. Semoga di malam ini kita diberikan lindungan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan para sedulurku semua diberikan kesehatan, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mohon dukungannya ya para sedulur semua. Assalamualaikum. Wani-wani kowe ngundang aku. Assalamualaikum. Panjenengan sinten? Namanya sinten namanya? Takut kowe sapa kowe? Panjenengan niku sing manggon ten pundi niku? Sapa pengen ngerti? Kula niku disuwuni tulung. Iya karep apa karep? Sampeyan niku kula deke mriki niku enten hajat kalih jenengan. Hajat apa? Aku ora diurusan karo kowe. Panjenengan apa lho sing manggon ten nggone Mas Mustain? Iya, apa kuwi? Niku rencang kula sederek kula. Derekmu kowe mau apa? Kula niku dijaluk tulung. Kula merintah jenengan mriki. Bocah kowe wis aku semelus. Tak baleni yo. Tarene ning dine. Kene. Memang ana masalah apa toh? Aku dikon yo. Dikon. Aku dikon dipakani diopayo. Sampeyan kasine wong asine sing ngongkon wong ndi? Rene. Kuwi ning ndi? Oh, Demak. Memang ana masalah apa kok sampean ganggu ting kono? Bocah kowe. Tahu. Gawe hati. Lara ati apa kuwi? Kowe urusane sing akon aku. Lah saiki Ngerti kowe. sampean jenenge sapa? Apa kowe takok ngerti? Kula pengen ngertos sampean mawon, sampean ku wujud apa to? Aku cem ya. Bentuke. Wujud kowe mulang maleh. Siluman berarti ya. Cepet kowe dene me apa? Kowe ganggu aku ya. Kula mboten ganggu jenengan. Kula mriki ngeteki jenengan iku sing apik-apik ya. Iya. Sampeyan kula perintah jenengan mboten sah ganggu niku malih. Jenengan kula perintah. Iya aku dikasih. Melo kowe kuwi. Une aku dipindah. Pindah ndi jalukmu? Aku sangka Maria munggah meneh. Puncak Murya. Ora meneh. Sampeyan wujud apa sampeyan wujude? Sing saiki lho. Sing saiki pengen ngerti wujude. Kanca-kanca gendorete iki lho. Aku iki kaya menungsone setengah kodhok ya.
Iki tak perjanjian jangan ngarep kula lho. Dipun ampun malam delun bengi iki sampean aja ganggu wong enak. Aku boleh kingkon balik ke yo. Ning ndi njalukmu ning ndi wis. Njaluke ning ndi? Kono dhuwur puncak. Oh iya. Tapi siji syarat. Gelem? Gelem ra? Engko tarik nih kok buat dhewe yo. Gua sampean to, sampean sing naleni kok. Aku wis gelem lunga. Kan sampean sing naleni gua sampean to. Jadi gua ikut di pedot taline. Engko nak aku di cancang karo sing ngei mangan aku urusane. Weh, Ya saiki kan hadir mriki seklan, mboten napa. aku ora wani. Ora apa naku. Nggih, sampean masa wedi. Ora wani. Sampean pengenan Gustawa apa sapa? Diculik sik taline. Mungkin mari sakit diganggu. Jenenge wong menungso ya akeh salah dosane to, Mbak. Aku kisi kunci kayak mangan. Iya, mesti iki pedhot taline sik kuwi kancane. Tak enteni saiki. Ya aku tinggal kesing kowe. Yo. Bun, dipedhot sik taline. Ya. Nah, urung pedhot malah sampean kok sing ngono mbek kula mangke. Iya aku lunga tak. Ucolan kabeh. Kecuali saiki. Sampean aja nggih licik aku. Kecuali saiki, mari wonge. Aku wis suwe yo. Nggih, mboten. Pon jenengan rasa wedi sing anu makan jenengan. Jenengan demel aku. Tak kan lagi nganu Gustawa. Panas rawane. Muga nunggu sampean nas melu nak panas malah adem. Aja melu kae, kayak iki malah sesat engko. Aku wilek ke kono ae. Ya, penting talene pedhot sik. Ya, saiki tak anteni. Tak cek saiki. Mari. Yo tau culane. Ya, Wong iku kon maca yo. maca apa? Ayat kursi. Ya, engko tak sing maca tak apro apa. Aja. Kenapa? Ya wis kono. Ditateni sik. Engko karo iki kudu ngene yo. Ya, ngono tak sedeke banyu, masalah aduh. Kono sing maca kok kon yo sing. Ya, engko takon maca. Ya, Karo kon maca. ping pira? Pinggir. Itu. Ya. Itu tulisnya engko takon maca. Ya sing tak lunga yo. Wis ditulis sik to. Ya tau cupli. Kok tinggal kowe. Wis ora apa nek sampean anteng. Sampean ora ngaruh, ora. Mun wis tak aman. Iwangi ndak pirana ya. Nggih. Kok nek diculik kondo tak cek langsung. Wong sampean tanggung ingkun pucuk ya. Jangan kowe pengen ngerti ra. Jenenge sapa? Dadi weng konan gua sebut jenengku ya. Nggih. Jeneng kowe elek. Ora apa-apa. Kula nggih mboten maitu jeneng elek, Mbah. Mawon maju, Mbah, maju. Maju mriki. Mboten ana napa, maju mawon.
Maju, maju, maju. Maju nggih. Mboten napa, mboten sawedi. Mboten anu, mboten anu. Jenenge sapa jenenge? Jin Jaripang. Jin Jaripang. Jin Jaripang nggih. Elek denganku. Wujudku elek. Ora apa-apa, kula mboten anu jenengan padha makhluk Allah ngoten. Nggih. Nggih. Nek dikon menungso sing ngono niku aja gelem lho nggih. Iya. Ora apik niku nggih. Wong diculik riyen. Aku mau bisa culik kuwi. Nggih, saiki diculik jam. Kemarin sakit Mbah wong menungso sok waktu 5 tahun yo jenengan bego. Naline karo usus pite yo. Maksudnya? Nalenane aku ki karo usus pite. Nah, terus? Tau culane. Nggih, kula tenggo nampun kae kabari mawon, Mbah. Mundur aku. Tenagane. Maju Mbah, maju. Kula transfer energi, maju. Maju. Bon. Nggih, Aku diwes. ora usah wedi. Ora usah sepo. Wong kula pantau iki. Wes. Alamat yo. Wong ikon maca kuwi yo. Balik ke semula. Yo, wis karesi kabeh. Mokot partir si maca kuwi yo. Terus ambekan sing tuwa. Nggih. Tarik nafas to. Yo sing tuwa. Nggih. Sane wong. Mingkup iki ne opo? Sikawe Betul. ambekan kuwi. Bedone. Anu-anune. Ayo. Nggih. Ken longgar yo. Nggih. Bengok aku ora kuat yo. Nggih. Mau bahas apa, Mbak? Lali kula. Jin Jaluku. Jarpang. Jin Jalupang. Wis yo. Nggih. Jeneng matur suwun, Mbah nggih. Ya.